matur sembah nuwun. Sekalian berdirinya Mbak Mimin, Mbak Apri. Ya, apa wedok iso berdiri no? Iya. Ya pancen bener. Nggih sok-sok tergantung kebutuhan ya, Le. Kala-kala ya no awane ngin mangsa rendeng iki ya nek kaya aku wis kangelan kok no. Kok kangelan piye? Lah karo sapa? Karo sapa piye maksudnya? Jatahe wis angel nek kowe iki. Nggih. Matur sembah nuwun, sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cangi. Sugeng dalu Mbak Apri, Mbak Mimin. Sugeng dalu Pak Seno mangke katuran pinarak wonten gubuk kula. Saking mriki namung kirang langkung selangkung menit. Oh, cedhak to? Nggih, caket. Oh, nggih, sesuk gampang tak mampir. Ampun janji tok lho nek piye kakung kluno janji dijagake engko ora sida mampir rak ya rekoso kudu dipaidu karo anu. Tapi. Nggih. Iyalah. Ya sesuk nek ana wektu Mbak ampun kuwatir kula mesti sowan mriko. Anjir. Menika sowan wonten dalemipun Bapak ingkang Mendati Pak Noto. Pak Noto Mursita. Pak Noto Mursita menika dalam rangka sunatan Lek Petakan. Nah, iki nek cara wong Islam ya ngislamake. Nah. Tataran saka remaja atau anak-anak ke remaja. Dadi balik. Dadi wis wayahe nek pomone ngibadah ya nek wingi iki burung wajib ijek belajar saiki wis wajib. Nah, dan perubahan-perubahan fisik yang lain. Ning nek pengen duwe putra kang soleh-solehah ya kudu didasari telung perkara lho no. Telung perkara napa mawon? Siji, wiwit cilik kudu diajari ilmu agama kanthi becik. Dadi men iso mbedake endi kang bener, endi kang luput, endi kang halal, endi kang haram, endi kang hak, endi kang batil. Siji, sing kaping cilik. Nomor loro, sori teladan dari lingkungan terkecil yaitu keluarga. Wong tua iku kudu nyontoni sing apik, nek padu ra beneran aja ning ngarepe putra. Ndak dinulat ora prayoga. Sing kaping telu. Sing nomor telu kanca serawunge anake dhewe karo sapa wae. Nek karo serawunge karo pengendang mbok menawa wasis ngendang. Nek serawunge karo yoga-yoga sing paribasan sing tukmis ya mestine ketularan tukmis. Nek serawunge karo kowe ngono kuwi. Nek karo aku dadi bocah becik, tak terapi, tak ajari dadi bocah kang utama. Pak Seno kuwi tak ajari nika-nika malah wis wasis ngungkuli gurune. Sapa? Panjenengan? Wasis ngapa aku? Lah wasis sing nika-nika lho. Oh, wasis yang mergo tok ajari kok ora tak ajari ora bakal wasis. Ning ya ngene nduk ndongake sliramu. Nggih, mugi-mugi ingkang dipun sunataken Dik Bayu Aji Samudra, mugi-mugi dados putra ingkang saleh. Amin. Migunani tumrap bangsa negara tuwin agaminipun. Amin. Yen pandongamu ya muga-muga digunakake kanthi apa mestine mula bisa dadi priya. Priya ki apa? Pribadi kang setya. Aja dadi jaler. Jaler kuwi kulino ngujo barang saler. Lah, apa ta kuwi? Aduh, engko tak foto, Mbak. Aku ra mudeng gon-gonane. Pak Seno kok ya ora ngendika lho. Apa nek le wayangan ki ning Sukorejo, Wonorejo rak nek kula rak yang paribasan mlumpat kali we tekan. Cara-cara kene iki rumah kedua. Rumah kedua kanggone awake dhewe wit aku jaman ngamen ya ning Boyolali, Serawung ning Boyolali. Tuas aku ngarani 12 yuta. Langsung oke. Kuwi ya tenan. Heeh. Rasio ta digeguyu Pak Erik. Kowe dhisik tak sangoni 150 wis semrintil kok. Rak biyek ya Pak. Nggih. Ya anu Nduk, iki sinambi biasane piyayi kene iki angger Yahmin iki wis iki jak komplit-plit jan kalugrahan rekor iki biasane. Wah. Iki mergo tresno kapang karo Pak Seno selama ini mung mirsani ning YouTube saiki bisa sowan ana ing Wonorejo. Alhamdulillah Pak Seno. Matur sembah nuwun. Ditenggani para punggawa-punggawa ing Kecamatan Taman Sari, Musuk nggih ugi rawuh. Oh, ngaten. Si Pak Erik Darmadi sugeng dalu, Pak Pur pepundhene ak dhewe. Kancane dhewe ngetoprak mendina manuhara, kelurah-lurah sak Musuk kabeh pareng sowan. Ning aku bengi apa biasane iki Pak Pur ki rak anu anteng ngono ya Le. Ning saploke dhewe iki kok jur WA aku wae ya Pak Pur ki. Pak Pur kuwi. Iya. Mbok aku ya dikeki nomor WA-ne. Jane cocoke ro kowe tuwa ya tuke ro tuwa nek ro Pak Pur ki. Berarti mriki niki PPPB nggih. PPPB niku napa? Paguyuban Pamong Penggemar. Nggih mboten.
nggih apa jenenge kelek partner kerja. Partner kerja nggih. Bapak kepala desa. Remen menika mergo penampilan sampeyan sak kekalih menika lho. Janjen yo ngremenke. Sing siji suarane apik, sing siji cerdas. Iya. Matur nuwun. Mbak Mimin ki cerdas tenan. Aku ora ngapusi panjenengan iki arep nuwun sewu sekolahe ra dhuwur ning nuwun sewu sinaune ya tememen mula nek gelem mejang-mejang bab wanita ya tuntas bab priya ya tuntas kaya Mbah Jamari. Mbah Jamari Cepogen nggih. Ngaturaken panglipur Mak Cangi. Nggih, monggo dipun aturaken. Ya, ana pamundutan pirang-pirang. Menika wonten pamundutan saking kulawarga kathah, Bapak RW, Bapak RT, Bapak wakil, Bapak Ketua Pemuda. Ya, ngaturake nyuwun ana manobong bajing loncat menapa Grajagan Banyuwangi. Oh iya. Liyane kuwi apa meneh apa? Iki ana pramen ketoprak ngono ya. Heeh. Terus sing iki mau titip kangen. Titip angin kangen. Niku ndang. Oh, dangdut iki. Heeh. Dipun aturaken apa ya Le? Ana manobong mboten apa-apa menika? Mboten apa-apa pamundutan kok. Pamundutan. Siap. Kangen karo kanca-kanca ya Le. Kalih rene karo kanca warga laras ya ora sansaya tuwa malah sansaya enom. Heeh. Sampeyan sing saya tuwa. Pangestunipun Pak E. Nggih. Ceritane wayang Jawi. Yo, swara wedok lanang kok kaya iso kaya ngono iki lho. Monggo kala menjingen lho. Iya. Niki sanes kala menjing kok. Napa? Laker. Laker kok nang kono ndak oline nendi? Aduh. Ing praja ngelengka raja. Coba nek Mbak Mimin coba. Dalem. Nggih. Wedok lho ya. Wedok lho wong wedok nyoro lanang nggo blangkrah apa? Sing medhit lho suarane. Yai Sukorejo budaya kok dikai bekakas swara bosok. Suara apik ini. Nek kira disortir suara niki disortir sik. Kira-kira bocah ki mumpuni apa ora? Wis gak dibuktekke. Rahwanara. Iki nek carane wong wedok suara sensual iki. Sensual ngene iki. Iya, seksi yo, Mas. Seksi. Cara kulite eksotik ngoten nggih. Bener. Rahwana raja Nek carane kulite eksotik. Iya, eksotik. Nek swara kewan ya kirik jam 12 bengi. Alah, kewane metu meneh. Lah nek sakmonten kok kirik lho jenengan niku. Lah napa? Kirik niku rak tesih cilik. Lah lek aduh. Sak meter ya pun mboten kirik. Gawe. Jare nggo blangkrah apa nek wong wedok kok swara Gawe geger. Wong iki mbok ora dikritik, wong nek gelem belajari. Apik suaramu. Senengane aku nek dikritik marai nglokro lho. Wong wedoke mbok dialembono sithik ngono lho. Oh iya. Aku ora apa-apa. Ya. Lho piye sing nyolong Sinta. Tak kira nek nyolong sakanane. Kowe ae no, ajarken dhewe no, kakek no. Suarane men endah kaya aku mau. Hanoman cancut tumanda. Sampeyan arep kepengin iso nyuwara kaya Mbak Apri. Pripun? Wis dinahi rahasiane. Menapa? Dopmu mangkareti. Napa? Dop. Kok dop to, Pri? Husimu kuwi lho. Husimu iki karet. Ora duwe. Kok lah apa? Lah kuwi apa? Tokolan. Ngalengkawa dadi awu kobong gedhe jroning praja
kebunan telulung ne ya mangga ya ring negara ngalekoti raja ratu buta Rahwana raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Noman si kakek putih soang taman Sinta dijak mulai konangan Indrajit lan Patih ning Anoman ora wedi getih Paket belong wa'o pada mati gemblang paket di tapi ketiara dosamu kari gereng-gereng Ratu buta Rahwana raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman si kakek putih sowan taman Sinta dijak mulai konangan Indrajit lan Patih ning Anoman ora wedi getih belong wa'o pada mati gemblang omah gede kabeh dadi tiara dosa muka
Wis rampung. Biasane nyok isih dibablaske no. Dibablaske nggo napa? Bengkep-bengkep kuwi mau. Kira garapan biyen. Iki garapan saiki mandeg tekan semene. Lah dalah apik tenan dia. Ora mengikuti aku sale. Iya. Ya ora dadi ngopo. Heeh. Matur sembah. Nggih. Taos uninga Mbak Limbuk Mak Cange. Bilih wilayah Musuk menika untuk pembangunan kersanipun cepet menika dipun di pemekaran. Dadi kecamatan Musuk menika sak menika wilayahipun dipirang dados kalih dadi 2 kecamatan, Nduk. Kecamatan Musuk kalian kecamatan Taman Sari. Kersanipun nggih pemerintah nggen bangun sanca cepet, tepat sasaran. Terus ana tigang perkawis ingkang dadosan kula mongkok wilayah Boyolali wonten 3. Apa wae? Siji wilayah kene iki pembuatan KTP, akte apa-apa kuwi gratis. Boyolali iki Boyolali kok ana sing ngemungke iki kleru iki gratis. Terus wilayah jarne Boyolali Waligine Musuk lan sak kuweten dhisik jarne wilayah kekurangan air. Ning nyatane sak perangan wilayah wis dibangun embung-embung pembangunan wilayah kanggo banyu iki daerah bakal kekurangan senajan mangsa ketiga lah. Ning ana siji keputusan sing marake aku lara ati. Apa kuwi? Lah sono layu digawe kawasan hijau ki terus aku mangkal ning ndi to, Ya pindah rada ngulon ning terminal. Sepi banget ngono nyang-nyangane ger 30 to kuwi. Dadi mesti suatu kebijakan ki mesti pro kontra wajar. Kosek to Mbak Mimin mbok ya wis sampean ki nyambut gawe kono kuwi dilereni to. Karep kula tak lereni. Lah nek krenteke ati niku koyo dhewe pun kroncalan wong wedok awane mongso rendenge nek ra disenggol ya babras ya padha nglakoni kok. Kowe iki ngopeni wong bakal. Lemu kukur-kukur kuwi lho. Mulane iki adus kok ya. Iya. Dadi mesti iki apa keputusan suatu mesti ana pro kontra wajar. Dengan berjalannya waktu mesti kok nek wis penak tumata mesti masyarakat sing melu ngrasakake. Leres. Nggih. Mriko meneh kota susu, kondang emas putihipun mriki. Iya, kota susu ngene Mas. Saben omah iki paling ora sabune 15. Sithik-sithike 10 ya kene iki. Mriki niki. Nggih. Pramila wayangan kuwi kedah rampung gasik niku pamripun jam 3 sampun kedah meres susu. Oh. Ning gumun kula lho. Piyai mriki niki seneng meres susu kok ngundang. Lah kok diperso kaya ngapa ora bakal metu. Lah niki golek aman kok. Oh, nggih. Tanpa resiko. Nggih. Plotot mbok didak kowe tetep ora bakal. Kok jan kok ya kesangeten lho. Prabot tak dipidak. Le nyekel kleruwe loro kok dipindah. Nek saking mangkele ora niki payudara panguripane wong wedok kok. Ngene iki sing ento-ento ya awet sore. Pilih bentuk dindene. Lempung dindene meniki tekeni kok. Menika upami Bapak Kepala Desa Pak Erik Darmadi minggah pepanggungan kados pundi? Monggo Mbak. Anu Mbak Mimin Mbak Apri mboten dados menapa? Monggo Bapak. Panjenengan ingkang langkung kulino wonten mriki. Ya. Monggo. Monggo Pak Erik. Duduk. Monggo Bapak lu. Alah. Nyopor. Dewa. Rumangsaku nek ana piyai kakung kok le ngetek. Natap niki wae. Menawi kula dados bulurah kan rak dipun kewes. Ora patut kowe iki. Kowe iki patute dadi bulus ora bulurah. Wis kono nduk gage wis niki pun benten nggih, Mbak. Pun benten. Pripun? Niki benten kalian 3 tahun kepengker. Zaman soten brongkol niku 300 semrintil ta, Pak? Wis sakniki nek ra 18 juta ra mangkat. Bentenipun pripun? Riyen waktu noprak niku kan tesih pripun ngoten sakniki kan pun benten sanget mergo nggih dipolese rada sae. Ketoke Pak Erik rada ingin iki lek. Lek kok pasoryane mbok ngoten kali rupane.
Ning kula estu, riyen pas noprak niku panci klentu lho. Kertas kula nggih wedok tenan kok riyen niku. Pas dandan ngoten niku wah iku ayumen kok. Ning bareng kliga ngoten kok rata ngoten. Pak Erik batine wah lanangan. Zaman ketepratan kosong nih kan nggih, Pak. Nggih. Tas kemutan kemawon panjenengan menika. Keparing bebingan saking panjenengan cementel dados kamar mandi, Pak. Ngaten. Nggih. Lha jeneng wong wedok iku nduri tuwa, omahe magrong-magrong nek ra ndek kamar mandi cobi pripun kok ya. Ya bener dienggo mlaku wong wedok kuwi sentek ning kan beda. Kok nggo mlaku entek piye lho kowe iki? Tekan gone lek nguyuh ora wis sentek. Gilane. Nggih, Pak wonten pangandikan kagem Pamengku Gati, Pak Eri. Nggih, niki wau sampun atur panuwun saking ingkang gadah damel Mas Nata Mursita menika estu pikantuk nugraha ingkang linangkung. Riyen nika pelajar king mriki, king dusun mriki niki jan saestu keloro-loro niku. Utange kathah. Nggih. Wong riyen niku dados napa dagang kajeng singon niku lho. Niku teng pundi-pundi mboten dibayar. Ning sakniki luar biasa niki. Adiling sing kuwasa, Pak. Saestu, nggih. Mila nggih menika dalu menika dipun syukuri kanthi krawuhaken nyanipun Bapak Dalang Kondang Sena Nugroho. Menika ling ngentosi ngantos sekawan wulan nembe saged tanggal 6 niki. Ora kecamatan mriki nggih, Pak. Nggih, saestu menika. Nggih, matur nuwun, Pak. Nggih. Iya. Monggo Mbak Apri. Jenengan berkahipun panjenengan. Suwatene ingkang sae nggih dipun panjenengan pun dangu mboten nyuwanten jane. Panjenengan pun suwe mboten niku sok bingung lali nggone. Nek mungkin nek pun pelinten pun sekeca, Pak. Sik nyuwara kok lali nggone iki piye, Mas? Nggono apa? Suwanten gedhe cilike ngoten niku lho, Pak. Monggo Pak Erik kerjakan menapa? Ngimpi mawon. Ngimpi. Oh nggih. Pelok napa slendro, Pak? Slendro nggih. Pelok. Pelok. Gantos pelok, Mas. Iya. Nyambara ing nyawanga wang. Ya le. Dipalarke kendhanipun Bapak Among Tamu. Nggih. Nggih. Hanglelangu bebasan tanpa tebing nerabasing meka mendong mitari jagat ngulandara nglembara nggae mbok nggih. Nek le nyanyang sing tuwa kersa mboten? Mboten. Iya. Sameten lho penyanyi. Kok sik saiki dadi bukti to. Sampeyan sing koyak-koyak aku ora tau kecekel. Pak Lurah ya ngono. Lah, Pak Lurah niku tawa kalih Apri sayang sik. Balengan kula kalih kula pripun kula wakili mboten mawon. Lah nek nyawang sampeyan ki Pak Lurah ki antara gila karo wedi kok. Kula niku nggih menungso Pak sanes bego, Pak. Kula ya menungso. Tesih sok anu ngidahke wedi niki. Tasih nggih kala-kala mengkene. Lah biasane teng jurang ngoten lho.
Le bawa Pak Erik le disawer karo Pak Nota awake dhewe. Mbak Mimin iki dusaweran, gandeng kuwi wong wedok geleman nggonen suntik KB ngono mencegah. Geleman iki tegese mencegah resiko Kyai Wicaksana, Pak. Suntik KB. Kalian langgamipun Pak Erik. Jenengan mawon. Oh ngaten, sembah nuwun. Nggih, matur nuwun. Pak. Nggih. Nderekaken sugeng kondur menawi badhe kondur jenenge. Anu sugeng lenggah, Pak. Oh, anu napa mboten pakai kali Pak Noto? Terus slogane piyai kene punggawa kene. Kok ngantek jagong ora nyawer sinden ki saru wis dadi hukum kok. Mah matur sembah nuwun Pak Erik. Alah, Matur sembah nuwun Pak ya Allah kok kesiram banyu suwini rasane ngatur kula monggo kula dhiraken tugi kula. Alah. Jane niku monggo sandiwara pekanggungan lho penyan kok tenanan lho. Ya wis ora apa-apa barang kebacut kok ya. Sandiwara telek. ngene wae Le. Kaya ora apal karo kowe aku. Kok nek iki ndak daraya dhewe iki ya rada piye ngono. Iki mbangane dadi dareta diklumpukke wae. Iki disumbangke kagem Karang Taruna. Nah, ngoten iku. Sukorejo. Oh aku kono. Lah kene parmu Yai Segara kowe. Mbak, rupamu ayu. Oke wong alembono. Atimu bosok, Mbak. Bosok. Lah kok jenenge dhuwit kok ora usah diumumke kok. Mas. Isi-isi. Penting niate. Nggih, karo Mbak Elisa monggo Mbak Elisa jumeneng. Bintang tamune 3 kok. Heeh. Ya diaturake Mbak Elisa or karo Salaso. Heeh. Iki ning Boyolali pendatang baru kuwi kudu iso bimbing Duk. Elisa sapi-apike lho. Ngene iki nggon budaya. Budaya. Yaine alus-alus. Alus-alus. Nek ngendika sing alus. Oh, ngendika sing alus. Ya. Oh, nggih kados pundi niku Mbak Apeli? Ya. Sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu, Pak. Wilujeng lelenggahan kanthi sekeca sinambi midhangetaken. Aja dawa-dawa. Ya. Sugeng dalu Bapak, sugeng midhangetaken ingkang sekeca. Sinambi Midhangetaken. saha mirsani pakeliran ing dalu menika kanthi dalang Kisena Nugroho kanthi bintang tamu nipun tetungguling waranggana mustikaning kenya mimin angga inggi aku weh sugimen weh gayane mimin angga inggi badar sanalika lek kanggo idebar mahrib wis tok hancurkan kredibilitasku ya eleng kowe iki supet ora iki kon supitan kowe eling supet pura Kowe supit ora? ya ora wong wedok aku tetesan kok Wedok. aku mung dikerek kunire tok Masa nek wedok kayak nguyuh kok ngadeg. ya sok ngadeg ya sok jengkeng Basane iki wis rada pener, ning rada alon sithik. heeh Kowe mau krungu rasa pripun Pak Pranata Cara utawa bapak sing ngacarani mawe sastrane marai merinding nggih runtut apik banget ya runtut kaya nek dalang janturan persis ngono ya Mak tegese kene piyai kene iki budaya mula cak-cakmu ya sing apik Sing alus. nggih kula nyuwun pangapunten menawi wonten kintalipun menawi wonten ketul-ketul ing atur kula mengke wonten lepat kula nyuwun pangapunten Elisa nek cara wong kene iki kaya wong Soko ya. apa Yo ngatemi. ngatemi apa ngatemi Oh, wonge. wong ayu resik putih oh cantik rambutnya semiran cantik biang Oh, Enek wong dalang ngono kuwi ya dibengoki. Atuk bathi pira diruwangi nglengkeng. dilengkeng apa Mbak yuk ngatemi ngerti ra mboten oh sesa aku dikenalke ya tak kenal Iya. tak preksone iki sebagai permulaan Nggih. masuk wis alus nduk ya Pun sesuk alus mbok toh. menawa ditimbali rene meneh ya basane rada ditata meneh oh nggih kula belajar malih mugi-mugi saged kados Pak Mimin Mbak Apri sing saged basa Jawa ingkang sae Basa ya kudu le apik, body language, awake piye ya kudu sing anu aja kaya wong setelen. setelene apa Dadi ngene ngene, sugeng dalu, Bapak. Aja medhuk-medhuk. Nah. aja mudhun-mudhun aku mbok ngene wae ora apa-apa ora ana apa-apane aku ra nek kowe ngene ra ya yoga-yoga do gumoh lah jare kudu membungkuk ning ora ngono banget oh ya sugeng dalu bapak-bapak ibu-ibu
sedaya. Ayu. Iso kapak-kapakno ora iso wis. Sak karepmu wis sak bebas-bebasmu wae. Sak penake atimu no. Iya, sak penake atimu. Wong wis padha maklum nek kowe iki ora Jawa asli, dadine ya wis omonganmu wis teng pentalit ngono wis ora masalah. Ijin nyuwun pangapunten mboten napa-napa. Nggih niki wae sampun kepanggih kalih Panoto. Mboten napa-napa kok seneng kok. Panoto kalih kula langsung dirangkul ngene langsung pak foto Mbak. Langsung jepret. Lah ya langsung foto jegret-jegret kan meto. Jepret. Kowe iki lanang lho. Lali le. Aja trak-trak kono lanang kok. Ya padha. Mung menak rupane ayu. Nggih niki nyuwun apa niki wau, Pak? Iki mau ana sing nyuwun titip kangen ning gandeng dangdut. Iya. Mendem kangen kuwi ya, Mbak. Tapi Ambo aku rardong aku nek dak lagune. Ya sing nyanyi Mbak Elisa. Ayo dijoli apa sang? Iki langgamipun Pak Erik Darmadi menika langgam ngimpi. Oh, heeh. Terus ke langgam ngimpi mau. Ya. Ya kok sih kayak Elisa iso ora soalnya kuwi nganu apal ora kok ngimpi sa? Nggih, rada apa lumayan. Ora rada iki wis pentas kok rada. Jadi iso apa ora? Iso apa ora? Sakit. Aja nek ditakoni aja muni rada, iki wis dipirsani para rawuh, para undangan iki kowe kudu ngaturke sing sak apik. Nggih, yakin nggih. Iya. Sakit iso. Iso kok iso. Iso ki usus. Iso ki jeruan. Oh iya, berarti sing pasti ya, pokok men ora. Nah, kowe ora pasti ning tekan kene yo an. Kok ora pasti piye? Yo lanang ora wedok ora. Lah piye yo Lek? Kok ora pasti piye yo? Aja kaya ngomong ngono kuwi. Ngono nyinggung atine wong Jawa mbok nganggo bahasa sing penak. Kok lanang wedok ora? Maksudmu apa? Wandu mbok ngono langsung. Ya kuwi pasti ya. Wandu adalah penso. Apri ki mosok wandu, mosok nggih nek niku malah ayu niku wandu, nek mimin kan malah wedok asli arep tuwa. Angel lho, golek wong wedok sing iso menek wit kambil nggae jogangan. Angel ya. Ya nak. Nggih. Ya diaturake ngimpine Mbak Elisa. Ya, monggo, ya. Sripit lehane meraka simpen kandes luas wirakane anglam-lami Ibu sana desa ayu kasih kenyang kanku Neno Sari
bawane Pak Lurah mau no. Iya. Langgamipun ngimpi. Iya, Mbak Elisa sing ngaturake. Lah iya. Secara suara pun sae menika nggih Mbak Limbo wis becik. Pripun? Suarane pun sae. Oh, nggih nek babakan unggah-ungguh engko diajari sithik mboko sithik. Ning nek dadi pengen dadi laris ya, Nduk. Kuwi ya coba Gusti Allah ngijabahi ana syaraté 3. Napa niku, Budhe? Swara wis becik, wis gelem bladen. Becik sempon. Nomor 2 penampilan menarik. Penampilan menarik. Ya rambut, wajah kaya dadi wong ya prima body language. Body language. Subosito unggah-ungguh sopan santun dadi disawang katon merakati. Sing nomor 3 nek pengen kondang dadi presiden kudu geleman. Geleman ki sing teges piye? Anu geleman ki ya kaya aku. Piye? Anu piye ya? Gelem wayangan ngono. Gelem. Maksudnya kabeh kesenian ora ditolak. Kawitan. Sinden ketoprak ya gelem. Kadang kan ana sing pilih-pilih, wegah aku nek ketoprak ger serpek terus. Wegah aja ngono kuwi. Mulai dari hal-hal yang terkecil kudu tetep sing tenanan, sing tuwajuh, sing tanggung jawab. Kudu sing geleman. Kaya Mbak Mimin kuwi saiki dadi tenar kuwi. Aku geleman kok, aku nek nang suket ya gelem. Wah, gelem nang suket, Yon. Kemul mantol ya oke. Apa pokok jenenge geleman ki terhadap seni apapun budaya maligine waton ora nerak angger-angger, tetep dipirsani penak, dimedhangetke sekeca kuwi tetep kowe sing mangkat. Wong saurarane kuwi senajan to presiden kuwi ya dalang putri hebat. Yo ora Iki ya lulus S1 pedalangan kok mbiyen. Iya. S2 psikologi. Nyimpange ra adoh banget to. Iya. Soalnya aku ya mumet ning pedalangan ki angel ya, Mbak. Lah kok angel ngondi? Yo angel kok. Guru kasino saka sapa wae kok. Iya, tapi angel. Nek wong wedok angel, suarane lanang kabeh akeh-akeh wayang ki lanang. Dadi swara kong kangelan to. Yo kangelan. Makane kudu sinau nek Mbak Abel iki iso digawe wedok Abeli. Apri iso. Apri kok apeli. Lah di Instagram tulisannya Apeli kok. Gak aku. Tapi nek wedok enggak di suara lanang angel. Muni Werkudara ya angel. Aku mbiyen ya gumun bocah iki omong Jawa ora wasis kok malah milih ning pedalangan. Ternyata dhek iki kagum karo wayang, mulane kepengin sekolah pedalangan. Ning nyatane ya iso lulus S1. Iya. Lah lulus mergane aku neliti Pak Seno. Iya, tak oyaki rakit ki angel banget tak oyak terus yo mlayu wae Pak Seno ki. Disikil kok. Iya, nek dijak wawancara ra tau gelem. Engko Pak Seno ki aja sok jak wawancara. Lah piye? Jaken liyane. Oh, opo? Liyane ki apa sesep? Pasrahno aku nek babakan liyane kuwi aku sing maju. Wong lanang ki kenggue mung 3 perkara. Apa? Harta, tahta, wanita. Harta wis setho kecekel. Tahta nek tumrape Punggawa Praja ya tatarane dhuwur, nek tumrape seniman ya wis seniman sing wis ketompo. Lah ngon wanita kuwi bagianku engko sing. Oh, Budhe Mimin sing iso. Lah kok kowe wanita? Ceritane. Kok ceritane lah. Ya, karo di sambung meneh no. Ya mengko ndak. Heeh, iki akeh banget awala sing urung diatur. Ana manobong wis diaturake. Gerajakan Banyuwangi. Ya, pamundutan uga saka Bapak RW, Bapak RT, Bapak Wakil, Pak Misdi, Pak Ketua Pemuda. Ya. Nyuwun lagu pirang-pirang iki, heeh. Anu Gerajakan Banyuwangi utawa Bajing Loncat. Oh iya. Sing kepareng ngaturake, monggo Mbak Ayu jumeneng sik, Mbak. Monggo. Ya. Ayu Purwa. Ya, Mbak Ayu Purwa Lestari. Monggo Mbak Ayu Purwa Duk Sino, monggo. Bela nanti ini soalnya baru bobot. Piye? Bobot. Oh, kayak tekdung. Tekdung. Halim. Nembang rasah gagas Mimin Apri, mergane kowe meteng enom. Iya. Lah pripun? Kowe ra yo nyemelangi ngono. Jembatin. Lah nek mbaten piye? Ya anake kok ndak tiru Apri, nek tiru aku ora apa-apa. Oh ya aja no. Kok aja piye to mah ora apa-apa. Engko man kena nggo trambel karo Pak Ni bocah. Nggih. Monggo Mbak Ayu. Gerajakan apa Bajing Loncat sampean mang milih? Ya. Enggak. Nggih, gerajakan. Nggih, gerajakan.
Sabar Bude. Sabar Bude. Lah kowe sing melu bendina ya kaget to meneh aku, Nduk. Para tamu niku nembe dahar lho. Keselak. Wah, jan. Walah, madhek tenan. Tujune prabote lek min ora mencelat. Kok prabot kok mencelat. Jane Mas Den kowe mung ngarep caper karo Lek Kimin no. Wis ra apa-apa aja. Ciye. Ya engko anting piye no. Walah, Anting baper. Pianyu lor lan kidul lar lan kidul alas angken Mbak Limbu. Pripun? Panjenengan pikantuk salam saking nggih dalang musuh ugi. Nggih. Sapa Ki Gondo Subarno menika Oh, kepareng nggih. lenggah wonten mriki. Matur Pak sembah. Barno. Ing mengko akeh sedya ngersakaken lagon Loro Jonggrang. Oh, nggih, Mbak Nggih. Mimin ingkang saged menika. Nggih, mangke sak saged-saged. Mbak Apri ya, Mbak. Mbak Mimin niku wasis napa-napa, Pak? Pede. Lenggahipun wonten pundi Ki Gondo Subarno? Oh, nggih, aku sok nderek dhisik saiki serata dijak ditilapke terus. Setuwa. Mboten mergo tuwa. kang kaliwat lewat belambiangan belambiangan Ya. aja takon Tanah tanah India kumeliaring taman Sarinuswan Ya, mangga.
Biasanya 20 tok nyanyi kok. Iya. Ora masalah. Boten apa-apa. Ya iki gentenan sing mau pamundutan saka Pak Nata Mursita. Pak Nata Mursita ngersake apa, Nak? Ngersake fragmen. Oh iya. Niki sing elok niki. Fragmen Mbak Tatin karo Mas Kiswan. Oh iya diaturake monggo. Ya wis ben jajal. Ayo, Dik. Ora mung nang daerahe wae ayo. Nek kira-kira ora masuk tak stop kan. Iya wis cukup banget terus. Ayo mangga jumeneng piyai loro ya ana anu lho. Diparingi lho Pak, sapa Pak Nata Mursita lho. Iya. Nek ora gelem munggah ya ora tak paringi. Ya monggo. Tutuk.
iya, ki piyai loro genti pentas no. Iya. Piyai loro genti pentane jane aku kok eman nek tatin kok entuk kesuwan ki eman. Iya. Eman sing wedok. Oh iya. Terus nek ora apa-apa kersane Pak Nata Mursita ngono. Iya. Ki Mbak Tatin dadi Suminten kesuwan dadi Subrata. Oh iya ngono. Terus Mimin dadi Cempluk. Oh iya. Cempluk bojone. Engko lakone Suminten gandrung Subrata terus Mimin anu Cempluk teka terus padu karo sapa jenenge iki? Suminten. Oh iya. Lah terus Mbak Apri dadi Patu mbahmu. Lah apa kowe? Napa prayoga Rameswari ki lakone ra apa ya nek komplit tambahan godhong-godhongan ae dadi godhong-godhongan ra apa-apa. Aku tak ngerek kelir ae. Ya mengko gampang kok Mbak Apri gampang. Ya sing penting kuwi sithik ya. Mangga turuk. Iki mau srepeg dienggo ngiringi sinden arep nguyuhno. Iya. Turuk. Saiki ketomrake. Oh iya. Turuk. Mangga. Den Mas. Suminten iki. Injih Den Mas. Kok jenengan wonten mriki to? Lho. Biasane aku liwat dalan iki Suminten. Lah nggih, niki mau biasane jenengan liwat mriko kok. Yo liwat mriki. Ya dilalah wae aku nuruti krenteking atiku. Nggih keleresan nek ngaten nika Kang Mas. Kok iso kebeneran piye to? Lah kula niku ket wau niku nunggu jenengan liwat-liwat kok ya ora gek liwat-liwat ngono lho dilalah kok saiki ya liwat. Ora lah kok kowe nganti ngenteni nggonku liwati duwe karep apa? Jenengan mboten ngertos napa pripun to? Ya ora ngerti aku. Nek ora ngerti ya kene tak kandhani rene. Rene lho. Sik to aja demak-demok ngene iki to, Ten. Lah ngapa to? Iki nek ya ora ngapa-ngapa lho nek ditemoki. Kok nek dipresani piyayi akeh niki ra kepenak to. Ra kepenake nggon ngendi? Ya awake dhewe iki ora duwe apa kuwi? Apa? Sambung antarane lanang karo wadon iki kan ra duwe. Lah ya iki aku lagi arek ngomong. Piye? Den Mas. Sejatinipun niku kula tresna kalian panjenengan lho. Sik Ten. Lah napa? Kowe sadar to? Kula sadar sangat. Den Mas napa to? Ora mujeng apa lho? Ora kleru apa sing tak ucapke. Mboten. Iku tulus saking ati kula. Oh. Tulus, heeh tulus. Pripun Den Mas? Ya yen ngono, ayo padha nyambung katresnan karo aku Ten. Panjenengan saestu punten kalian kula? Lah ya kaya ngono kok ora gelem ki piye to? Lah nggih, nek purun nggih enggak. Ning isih to aja terus kaya ngono kuwi to. Lah napa? Aku ki sing wedi Ten. Lah keng napa? Panjenengan nggih dereng gadah pacangan to? Den Mas, ora usah mengo-mengo lho. Aku nang kene. Sik to Ten. Apa? Aja terus ngetek kaya ngono. Lah panjenengan menika kula pun ngomong lho, kula tresna kalian panjenengan. Panjenengan tresna kalian kula mboten. Kowe tak kei ngerti ya Ten. Napa? Yen to aku karo Rama Prabu ing Trenggalek kuwi wis dipacangake. Kalian sinten? Karo putrine. Putri sapa? Aku ya urung tau ketemu. Jenenge wae sapa jenenge? Warok Suramenggala. Nah kuwi. Ora jenengane sing wedokane mong sapa? Plok. Cempluk. Cempluk iki kaya ngapa karo aku? Gedhe ndi karo aku ayo ndi? Ya
ayu kabeh. Ora nek panjenengan niku nek mboten ngerti uwange iki rak ya mbok rasa. Mbok serak-serak ini lho rasa dadong apa lho? Kang Mas. Kula pacangan panjenengan Kang Mas. Tok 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 tok. Kula pun ceblok wasiat pasangan panjenengan Kang Mas. Tok tok tok. Lajeng menika sinten? Kowe bocah saka ngendi? Aku. Panjenengan sapa e? Wong wedok kaya Bagor Brand iki bocah ngendi kok? Kok nek jane rupane ora nguci wani. Apa-apa kok ada ngece iki? Sapa iki Den Mas? Nek ngakune kenya mesti wae para priya ora percaya. Modele kaya ngono nek wong wedok iki lho. Ijek kenceng, dengkule kenceng, kene mangkok-mangkokane kenceng, bokonge lho ngotot. Ya, iki wedok sejati. Iki wedok sejati. Titen. Nek kaya ngono ngaku kenya. Wedok sejati iki kok ya. Delok irungmu. Ngapa? Lho, lah wedok sejati iki sing irunge akeh ngene iki. sing wong wedok jati irunge. Wulu irunge akeh iki lho. Wulu irunge akeh anu kemangga ngene iki akeh. Iki wedok sejati iki ngono kuwi. Wedok kok aja wulune akeh ngono ki nek juk arep ngono-ngono kuwi ya terus kepiye? Ngono-ngono kuwi piye? Maksudnya nek jenenge wong katresnan nek ya nganggo kasmaran nganggo cium-ciuman ngono. Kang Mas, Apa? menika sanes mengsah panjenengan. Kula iki kabeh dadak. Mas, jenengan iki matane katarek apa piye? Wah, Kok mati didelokne lho. mata-mata. Perbandingane nyatane ya ngono kok. Lahir batin aku tresno kowe. Lah, wong lanang sejati ya ngene, ayune ayu kowe mbok Wah. apik aku. Wis rasa digagas, Blok. Ning lahir aku tresno karo kowe ten. Hah? Saestu Den Mas. Iya lahir batin iki. Nyatane nyawang kowe malah Nek kemupok. jenenge tresna menika kudu lahir batin lho Den Mas. Ning aku ra iso. Panjenengan gandrung kemawon. Raos sing penyan kan milih Suminten napa Cempluk Warsia? Milih kae aku. Kae sapa lho? Kuwi mbok Bro kuwi. Den Mas mbok ampun ngenten niku dadi wong lanang ki mbok kudu sing tangguh milih salah siji. Ten gandeng aku wis dipacangake kelawan Kanjeng Rama karo Cempluk Warsiah. Duk nalika bapakku mateni para kramat. Nah, Aku iki ceritane sing padurame iki Cempluk karo Suminten. Kang Mas panjenengan nek wonten mriki kemawon. Iya. Wong lanang utah-utuh ngeblangkrah apa? Apa? Kowe arep ngapa, Plok? Suminten. Apa? Lekno mripatmu jarengen gobokmu. Apa? Aku kuwi wis dipacangke karo Den Mas Broto. Ora peduli. Cempluk Lah, nek Warsiah wis dipacangke. Lah ya aku ora peduli kowe dipasangke karo Den Mas Broto, sepenting aku tresnaku saklakon karo Den Mas. Wani karo aku. Apa sing tak ngedeni? Iki dadaku ndi dadamu? Iki dadaku lah ngopo? Hai. Kok hehe? Hai Allah. Mari tenan mriki ketok umur 40. Lah ya nek dinyatake ya piye lho? Ora maju pisan engkas. Apa? Hai. Wis ngene wae. Ora ngono lho, Plok. Saiki ditani. Iki rembug tuwa. Apa? Ora rembugane bocah wingi sore. Aku wis dipacangke karo penyanipun Den Mas Broto. Panjenengan Putra Adipati Trenggalek. urung ijab toh? Ning aku wis tau kanggo. Anu, wis tau kenal. Ngawur Nek urung ijab ki sapa? Urung tau kanggo, mung agak pisan ngicipi. Alah, ra sida. Mergo golek dalane ra kecekel. Alah lah yo. Kuwi kaya ngono ki ya arep milih ngono ki Den Mas Broto. Saiki garis gedene ngene. Iku dupadune Cempluk Warsiah karo Suminten. Lek to bacotake ki padune Warok Suramanggara karo Warok Gunaseca. Ya umpamane padu ya ben padu. Den Mas Broto. Mas! Hei, Menika lho, wong itu mau Kang Mas. Menika koyo. Den Mas kok jenengan Pacangan panjenengan lho Kang Mas. kok Kedah. Den Mas kok matane iki dilekke lho. wis melek iki. Jenengan ki awake ya antarane iki karo iki kok ya ora ya genah beda ta. Panjenengan kedah muga mitresno sejati lho Kang Mas. Den Mas kok ora ngono kuwi to. Dadi wong lanang mbok ora nyah-nyih ngono lho. Apa panjenengan manggandrung kono kira-kira njan kowe nek tresno ya aku ngalah ra apa-apa senajan dipacang nek kira-kira njan gila mangkukup kula. Yen aku gandrung ngene iki mesti gelem. Ya kok sik nek kono gelem tata lahir aku langsung eksekusi kok. Eksekusi apa? Anu ya ngonoan. Gandrung.
Sing gandrung ki sapa aku kok? Lah ya kowe. Panjenengan gelem to nggih? Nggih, Den Mas. Gelem ya? Wah ya. Adepe rene ora sama adep rono lho. Tak sedelo-sedelo ya. Biar apa-apa Mas. Rina wangi dadi ati. Panjenengan kok lek ngematke kaya ngono lho. Jempolane wis semene. Napa ta jempol ndi ta? Endah liyane ya. Aku ya pengen weruh lho. Wis rasa. Lah ngapa? Kowe wae ya peluk ya. Nggih Kang Mas menika lho, jempolane kaya ngene endah liyane. Ora nganggo sajen-sajen langsung meteng aku. Ora katalan sasi langsung. Apa titikane jempol karo liyane? Jempolan. Nek jempole ngono kuwi biasane anu gedhe semangate. Mbak aku delok jempolmu to. Ora iso. Ya nang mburi sedelo. Delok sedilit wae. Ora sing kuwi, mau kuwi wis didelok lho sing kene. Lagi ini jempol mengireng kaya ngono kok. Nandake apa to kuwi? Nandake yen perkosa. Perkosa? Perkosa. Perkasa. Tenane. Perkosa Mas. Meringet aku. Perkosa. Kerak. Tanpa tanpa Suaramu pancen arum. Lah apa? Suaramu pancen arum. Oh. Ning luwih merdu mone kae mau. Iya. Den Mas mbok ampun kesangetan to Den Mas. Ya aku wis ngalem sliramu kok. Ibarat wong mangan ki aku ki mbok dicicipi ngono lho. Cicipi kok bayar. Ora nek karo iki mesti bayar, nek karo aku ora bayar wis. Aku tak sedakohke kok awakku kok. Aku no sedekah kok. Sedekah duit wis kulino piye kene sugih-sugih awakku tak sedakohke sapa sing ngersake kok. Tanpa tanpa mbok mriki to Den Mas. Ten aja kaya ngono to ten. Kedahipun panjenengan sampun mboten mangu-mangu malih. Cetha wong wedok geleman menika. Kok iso? Wong wedok kok ngetek karo wong lanang cetha wong wedok. Umpami mangke kawengku dening panjenengan mesti menggok ngiwa menggok nengen. Oh. Kok iso? Imane ra kuat, ora bakuh, ora istiqomah jejeke rumah tangga kali panjenengan. Karo guru lakine wong wedok ra neko-neko ngene iki. Oh, pinter macul, pinter gajogangan. Blandong kayu. Wong wedok menengi malah meneng-meneng nggawa kreneng lho. Nek dento meneng, nek kok sapa ngerti nek wis dadi bojone dadi ora seneng karo panjenengan? Bener kuwi ten. Lah ya mulane karo aku wae. Aja debojo ati ndak nepaki tanggane. Bener kowe peluk. Ha nggih Kang Mas. Monggo. Iki piye to dadi wong lanang kok ya? Kula sampun pengen enggal gerbini Kang Mas. Den Mas. Panjenengan niku mbok ampun kesangetan lho. Mbok genah nek didelok ya rupane ayu-ayu aku. Lemu ya lemu aku. Iki ngapa lho? Milih nggih. Milih aku ya. Ora iso ten. Apa kok ora iso iki ngapa lho, Mbok? Hi. Nek aku wong wedok trimo ngene timur ora dadi wong wedok kok didol murah. Hi. Wong wedok lecek. Lho, aku leceke nggon ngendi? Nemoni Saiki dijajal aku leceke nggon ngendi? Nemoni apa? Wong wedok sing kaya ngene sok ben kene iki kuobong ning neraka. Ora lho. Ah lah. Aku mikir, doramu deng agama. Wong wedok sing kesenggol wong lanang kudu mugrime sok ben kono ku panas kena mawa, geni panas iki. Aku wegah greges senggol iki. iki. Ngomongke katresnan sing ana nang jero atiku lho. Ih, wedi aku. Lah. Wong wedok lemer. Lah. Ora iso. Wis. Ih, wong wedok kaya ngono. Ih, aku wegah. Sok nek kono ku, neraka panas. Dianu geni, diduar-duar tombak panas mawa ngono kan wong wedok lecek ngono. Kapan? Somben ning akhirat. Somben ya dipikir sesuk. Ngapa dipikir saiki? Ki piye to kok wong Bacot ngalemu nembang. Lah panjenengan niku ya ora ngemohke lho, milih sapa? Ya tak ngrampungno sikik to. nek kono mah milih aku wae. Lah ngapa? Aku ya tetak. Iso digunakake apa piye? Kala-kala. Kayung yon marang slirane
Iya. Tansah gumawanging netra. Aja nekat lho, Ten. Lah apa? Kowe iki sawijine wanita lho. Panjenengan yo dadi wong lanang kaya plintan aku nek urung di jenengan apa? Alah, gek wong wedok model apa? Kaya wong lanang. Lho aku plintan cek model piye? Lah jenengan ora iso milih antarane aku karo ceplok. Aku wis tetek atiku yen to aku tresno karo ceplok. Laire? Mau tak nggo samudana ben nglegani atimu. Oh ngono. Dadi saiki sing omongane rasa digugus apa? Lho. Aku tetep ngugemi pangandikane Kanjeng Rama yen to aku dijodoke marang ceplok. Jenengane mboten tresna kalian kula-kula iki lho. Dadi rol ketoprak ora masuk. Mbok yo kaya Suwargi Heeh to? Mbah Wirya Parnu. Kaya rol ketoprak. Mbah Nini Ken. Kira mangkat wonge izin. Kabotan anak loro. Ayo sing apik tegas. Jero ati kadung. Iki aku wis dredeg iki lho, Ten. Tresna yen mati aku wis kuro. Ruwakno to, luwih arum cempluk suarane ya, Blok. Lho wong tresno iki mati wis anggere. Mergo iki lembang nganggo ati. Mumbok jaga. Cium. Cipika-cipiki. Rasa. Ora apa-apa wong padha lanang kok. Tiang sepuh kula kalian panjenengan, Rama panjenengan sampun sarujuk kula kapanjenengan kalian panjenengan. Iya. Den Mas. Mboten sadangu-dangu monggo. Den Mas. Pun kersakaken monggo. Ora. Den Mas. Kados panjenenganipun ngrenah monggo. Nek ra iso tak gawe halus tak gawe kasar tenan lho kowe. Dadi wong lanang iki mbok yo iki Suminten. ngapa ta? Ngapa? Iki babakan katresnan. Nek babakan bondo donya aku iso Kaya aku yo tresna karo Denas Broto lho. sedumuk bathuk senyari bumi. Pancrot. Bakal takku kuwi Den Mas Broto pacanganku Suminten. Saka kene kaya dinosaurus. Aku yo tresna karo Denas Broto. Dandane kowe anake Warok Guna Seca. Aku ya anak Warok. Iya. Saiki Ngapa? adu kasekten. Iya, aku ra. Kowe apa aku sing mati nang papan kene? Iya, siap. Woi. Lu. Kang Mas, sakit Kang Mas. Kang Mas sakit. Suminten. Ngapa? Kita kapake cempluk iki mau. Kowe belani cempluk. Ora, aku tekon iki tok kapake. Tak ajar. Kok ora tok pateni sisan. Kang tatu Kang Mas. Tatu. Den Mas aku yo tatu. Kene ku yo tatu. Tatu men. Kenapa aku Kang Mas? Kok malah arep rahapi dideh lho kowe iki kok ngono Mas. Aku jane ngono iki, Gah. Horor ya. Aku ya gelem kok. Dadi Suminten. Ngapa? Kanggo cara kasar ra iso. Alus ra iso. Nek kena tak kandhani Suminten, mandega cukup semene bae iki jatuh kramaku Den Mas Broto. Mongko wong tos padha sarujuk. Lah terus aku karo sapa nek ora karo Den Mas Broto? Tok. Apa iki? Anu wae ketoprake dindeke polsek. Oh. Nang apa? Iki tangane wak uwi. Lah ngopo? Lah padune nganti mbrebeki tangga-tangga. Iya. Kula dindeke sik. Iki sing terakhir iki ana sing pamundutan Mbak Apri monggo. Ya. Sing mau Wahyu Kala Sebo. Iya. Diaturke monggo alon-alon. Iki Dirembuk. Dirembuk Mbak Tatin. apa? Oh iya. Wektune bayaran. Dum-duman tiket ketoprak. Iya. Dundu mati. Jenenge anu ketoprak tobonge saumane kelong bayar sing arek kelir, kira nggo bayar parkir, kira nggo apa turane ya sak kuwi kudu diterima seniman sejati ngono kuwi. Mak anu
Pemeran Putih Suminten. Suminten. Karena akeh SMS sing Sumintene lumayan apik. Iya, ngono ya. Kae arep kae. Iki pemeran kakung. Ya. Lumayan. Heeh, wis dienggo pokoke dianu. Ya. Ya. Kok diitung ning ngarepe Ya hasil tiket ya semono kuwi ora kena gresula. Tobong iki kudu nrimo sakanane. Penting operasional kecukup. Iki kok pemaine dadi akeh banget. Lah dum-duman kok. Oh iya wis ya. Ya wis kemi ganti kancane. Nek ora trimo sesuk ora usah main nang kene. Dadi ketua ketoprak kudu siap tombok, kudu siap hati. Piye iki? Wis ora piye-piye. Kok tak enteni kene pokoke. Wong pira kuwi? Oh ya wis ya. Ki April ngerek kelir mau ki nek pas adegan taman ora dikai kraton. Nggih, mejeng kula mboten baleni. Kula make up, Pak. Kula make up. Sesuk nek pupure sing kae gambar bayi brangkang kae. Napa niki wau Doris. Oh, bedak kirek kuwi. Ya, ora apa-apa. Kuwi apa? Resik-resik. Ya, kuwuh ki nek wis dilumpukke dobong ora disebar meneh. Golek dit kok sak penake dhewe. Ya, wae sithik-sithik dum. Lho iki apa iki kok cilik banget wis ora usah melu. Sesuk sekolah saiki bali turu. Oh, dadi kuburan. Sing dadi kijing mau kowe to? Oh iya. Oh ya, usum-usum properti sesuk empring-empringe balekke tangga teparo nek wis rampung tikete ya. Kula sing tanduran-tanduran ngen taman wau. Kan ora ngen taman. Kan ora plastik to. Mboten napa-napa jenenge properti niku plastik ya kena apa iso. Matur nuwun. Iya apa meneh. Kula sing ngelari karpet. Oh ya, sesuk sing kena rokok kae ditambal. Nggih. Nganggo jadah. Matur nuwun. Kula, Pak. Iki apa? Debt collector nagih hutang. Sing wingi dereng dibayar. Oh iya. Ya sasi. Ya iki sasi ngarep sisan. Kula dalah, Pak. Ya wis. Tau kae sisan men gek rampung gak do. Wis iki. Jal. Ya nya. Iki nggo aku ya. Iki nggo aku. Siro. Kula mah bagian kupu-kupu. Kupu-kupu ya ben. Kupu-kupu nabrak dasu. Lho kupu-kupu ki ya nggo pemanis panggung lho kupu-kupu menika. Kalau sebane diaturke sik. Iya, mangga. Ya. Saka pira pokoke dilanggamke ya kena. Ya. Karo nek suwe-suwe rak mlaku mak. Iya. Nek ora tau dicoba ya ora apik. Dicoba-coba pokoke men apik. Iya. Mangga. Ayo Mbak Apri. Nggih. Buka celuk niki. Buka celuk. Rumeksa ingsun lakune nganyawara kalawan mekak hawa kantor angkara senadyan setan gentayangan tansah kami rebetan ingkang
apik ki mau nak. Iya. Kirang-kirang tak gotro. Apa? Ketaman wahyu Jaipong tak kandhani ngeyel kok kurang siji. Sotok suwo kowe iki wangkal karo aku. Aku ora hafal kok piye. Iya. Ya diaturake. Iya, Nggih. Terus ke dhisik critane. Ya matur sembah nuwun Mbak Mimin, Mbak Apri ya.